kangge hormatan Bapa Heri Supriyono dalah garwa lan putra ugi Mas Heri Kusnanto dalah sedaya pengurus pokoso Pangdeporo ingkang kula hormati ugi sedaya para tamu konco-konco seniman Suarawati konco-konco media ingkang sedina monggo kita tansah nunjukaken pujo-puji syukur wonten lansaripun Gusti ingkang paring gesang nggih awit kula panjenengan tasih dipun paringi wekdal kagem silaturahmi hanya demi wontenipun tetepan pokoso Pangdeporo ing dalu punika ingkang nomer ali kula nyuwun pangapunten dumateng panjenengan sedaya bilih anggenipun mranata tata cara sampun tarik-tarik badhe dipunmilai Rabi Sondra namun nyatanipun kula kalian Gusti Rabi Landhat anggenipun dumugi mriki inggih awit jejibahan ingkang kedah dipun ayahi lan rumiyin wonten Rabah Kudus dalah Sunan Muria ingkang nomor tiga kula ngaturaken penuwun dumateng sedaya para kanca sentara bidalem ingkang sampun mranata wontenipun pepanggihan dalu menika Pak Heri kali-kalipun ugi kanca-kanca sedaya kula namung titik kados ingkang kala wau kula aturaken dumateng panjenengan bilih janjanipun ngeten menika awujud tanggal jawab awit mulai sampun wonten pundak panjenengan sampun katambahan dados abdi dalem lan sedaya dalem katon Surakarta menika segalanya sedayanipun dipun suwun tansah dipun tingkataken inggih tumrap anggenipun bebrayan kalian sesami ugian ini pun manembah diringinkan maring gesang tumateng kulonan penyanyi sedaya lan sak pitulungipun mila sak menika tumateng penyanyi sedaya ingkang sampun kaganjar asma sebatan minangka abdi dalem sedaya dalem katon kula nyuwun titip supados panjenengan saged derek ingkang sudah jagi asma dalem kraton Surakarta dhewe ingkang nomor kalih derek nusantaraken kabudayan Jawi ingkang langsung disaking kraton lan mangke mugi-mugi panjenengan ugi kersa kemangkaaken pakarsa wonten kraton dipara mriki salah sengipun para kanca kula kalian Gusti kula wau raosan kok anu panjenenganipun asri sanget sae kula mugi-mugi sak sampuna dalu punika wonten pepanggihan ugi nambahi berkahing panggihan mriki lan manggenipun saged tersantun dipun tata kanthi langkung prayogi lan sumramahipun saged ngrembaka kanthi sae kagem Pak Heri Supriyono sak keluarga lan manggil kisik lirik sakit lirik terlembaga akan pokosawan rata di bawah kula darah kusti janipun di kepingin lagi saun tawis namun injing-injing sangat sampun kedah lampah malih beli jam bolu sampun kedah lampah kula nyontang ampunten sisan pamit yang kula wangsul dumateng negari Surakarta kadiningrat. Wonten tigang bab ingkang sinipun dados menapa nggih tetembangan kita sedaya minangka ingkang nerusaken
Ayuhayuning Bawono ingkang nomor kalih memasuh mawaning bumi ingkang nomor tiga tansah ningkataken sifat luhur budi luhur ingkang wonten menyang sedaya. Menika ingkang tansah saben dinten kita menapa emut-emut minangka panjenengan sedaya sakmenika dados keluarga ageng Trah Mataram ingkang sakmenika punjenipun wonten Katon Suro Kato Hadiningrat. Mugi menika ingkang saged kula aturaken sebila balik matur sangat dumateng sedayanipun lan nyuwun pangapunten menawi wonten atur kula ingkang boten prayogi wonten mana. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun dipun iringi mari kangen. Jebul kae sing tak anti-anti wis rekan kene. Laksono salakipun inggih menika sarean kabudayan, sarasean kabudayan ingkang badhe dipun babar kalian Kanjeng Raden Tumenggung Nur Wahyudi Hadinegoro ingkang suwi pakoso nganyut Jakarta lajeng ngamel pembinaan wonten Jepara kalian Gusti Kanjeng Ratu Wadansari Penageng Sasono Wilopo wekdal maksimal sedasa menit kula caosaken dumateng KRT Nur Wahyudi Hadinegoro Match in Melongo Sinanggul Jepara. Matur sembah nuwun Kanjeng Raden Tumenggung Purwadi Sastra Nagara. Beliau ini punya panggilan keren namanya Kanjeng Uruk-uruk. Bahasa Inggrisnya motivator. Atau kalau di teman-teman mahasiswa yang suka depo itu ini namanya provokator. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lumantar kalau dengan engkang mirunggen punika
keparengo kula ngaturaken pambagyo minulya dumateng ngarsanipun Gusti Kanjeng Ratu Wandansari miwah Kanjeng Pangeran Wirabumi ingkang dipun dherekaken sagung stono saha abdi dalem. Atur uninga bilih tata cara lan tetepan poko sopan jeporo menika sampun karancang dangu. Dangu sangat syukur alhamdulillah dinten punika kalampahan kanthi gancar lancar Basuki Yuwono. Wadine lampahing tata cara dipun sengkuyung dening PT Lokasanti Sarana Anugrah kaping kalih PT Pesona Tirta Jepara kaping tiga keluarga alumni Gajah Mada cabang Jepara. Dalu punika tlatah Kabupaten Jepara nami Bejo Kemayangan ibaratipun kebanjiran segoro madu kajugrukan Gunung Sari. Awet rawuhipun pengagem sasana Wilopo dalah pokoso punjer saestu damel pingahipun kawula dasih. Mumpung tedhak wonten ing bumi Jepara keparenga kula nyuwun pangestu. PT Lokasanti Sarana Anugrah saged tambah makmur santoso lahir batos kanthi mengaten ing benjangipun kuawi udu-udu klungsu mring jayaning warga Pokoso Jepara. Daya kegiatan PT Lokasanti Sarana Anugrah mugi dados sarana sesumbang nguri-uri budaya Jawi ingkang asumber saking Karaton Surakarta Hadiningrat. Tekap atur kawula matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Presentasi KRT Hadinegoro pikantuk nilai 9,5. Rehne Hotel Sunset menika cerak kalian pantai kinarsabda paring lagon prau layar. Mbok Kakang Pratondo nyuwun umuripun gending prau layar. Yeah.
nabuh menika kawengku paguyuban Cokro Laras, paguyuban seni kerawitan ingkang kuncoro saya dengan jagat royo niki dateng Jeporo, perlu dipun tanggap terus. Salah jipon babakan keserepan Budaya Jawi ingkang asumber saking Kraton Surakarta, pengageng Sasono Wilopo badhe paring sesorah segede Sasono Wilopo menika menawi wonten tata negara samkalih sekretaris negara Sasono Papan Wilopo Kertas, tempat tulis-nulis pusat administrasi Sasono Wilopo menika menawi wonten kraton sami kalih Perdana Menteri Eksekutif Kraton, eksekutif menika ke bawah Sasono Wilopo. Gusti mong kula aturi paring pangandikan. Matur nuwun. Kasarasan gawe lujengan saha kanugrahaning Allah. Mugi tansah kapatedhaken dumateng kita sadaya. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan para tamu sinedahan sedaya, ugi para kadang pratungga Dr. Purwadi Uruk-uruk Dara Bapak Nur Wahyudi Hadi Negoro. Matur nuwun kula sampun katampi wonten mriki lan dipun paringi wekdal ngandharaken menapa budaya ingkang asumber saking Kraton Surakarta diningrat. Liripun budaya Jawi menika wonten tigang perkawis ingkang dados landhesanipun. Menika tata basa Subosito adalah Toto Susilo. Menika sedaya ingkang dados landhesanipun agesang wonten ing bebrayan Agung minangka tiyang Jawa. Kraton mboten saged dipun silaki dereng wonten negari Republik Indonesia. Kraton Surakarta Hadiningrat niko sampun 200 tahun mapan wonten desa Solo. Mboten Solo nggih, Solo. Nah Solo niko nyuwun ngapunten para walandi menika dora mun isa muni Solo dadine Solo. Desa Solo. Kraton Surakarta Hadiningrat madeg tanggal 17 Suro tahun C 1700 kawan doso gangsa. Benjing Rebu menika kraton badhe mengeti adegipun kraton taunipun nggih C. Rebunipun nggih Rebu. Rebu napa, Mas? Rebu Pon. Menika atus menawi etangan Jawi ngaten menika tumbuk. Kraton Surakarta Hadiningrat sak sampunipun sarujuk wonten sak lebetipun negari Republik Indonesia lajeng minangka dados lembaga budaya utawi pemangku adat ingkang tasih menapa jagi kabudayan Jawi mestinipun ingkang sumber saking kraton. Kraton niko nggih kados negara menapa-menapa wonten. Ngaten. Wiwit saking bab jampi-jampi ngantos dumugi politik lan sak panunggalipun amargi negara. Ngaten.
Lah sak menika ingkang tasih tetep dipun jagi amargi sampun mboten berpolitik malih menika bab budaya. Budaya menika pangipun kathah. Ngaten. Menawi menika salah setunggalipun pang budaya ingkang arupi karawitan. Mangke wonten sastra menika sastra nagara. Nggih, sastra nagara. Sastra nagara. Kraton kagungan pujangga ingkang asmanipun sastra nagara. Menika dados kagungan pujangga menika menapa nggih menawi wonten tataran sak menika nggih. DPA. Dan timpres. Nggih. Ugi saged. Dan timpres. Nggih, paran para nata menapa? Dados kangge pertimbangan panjenengan dalem nata ingkang ngasta pemerintahan. Wonten menawi seni menika menapa kemawon wonten. Namung kangge dalu menika ingkang perlu kula aturaken kados ingkang panjenengan kala wau saweg bibar leksani menapa ingkang dipun tindakaken kraton Surakarta diningrat maringi ganjaran pangkat sesebutan dumateng para-para tokoh-tokoh masyarakat menika arupi gelar pangkat menika kapitadosanipun kraton dumateng para warga masyarakat ingkang saestu tasih nglampahaken lan mencaraken budaya Jawi wonten panggesanganipun. Kala rumiyin ingkang kaparingan ganjaran pangkat menika namung birokrat mawon, birokrasinipun kraton. Sakreh dene kraton menika sampun mboten dados pusat pemerintahan. Pramila kersa dalem pakubono kaping 12 ingkang menika nggih bapa kawula, bapa kula. Menika lajeng ngersakaken para-para ilmuwan, budayawan, ugi para pengusaha ingkang sukses gesangipun lan saged dados tokoh masyarakat wonten lingkunganipun menika kaparingan ganjaran pangkat. Supados menapa? Supados sami tetep nglampahaken panggesanganipun minangka tiyang Jawa. Menika kula bibar wangsul saking tumut Festival Kraton Nusantara ingkang kaping sedasa wonten Pangkalan Bun. Wonten mriko 70% menika tiyang Jawa. Jawa wiwit Jawa Timur, Jawi Wetan ngantos Jawi Kilen. Namung elokipun wonten mriko wicantenan sedinten-dinten niku mawi basa Jawa. Mboten mawi basa Indonesia. Wonten peken-peken ngaten najeng antawisipun lari-lari kalian bapa biyungipun kalian kancanipun basa Jawi. Sanajan moko namung nggih kathah ingkang saged basa alus. Nah, menika ateges Jawa menika saestu menapa nggih dados bahasa pergaulan kangge wonten ing negari Republik Indonesia menika. Ugi menapa ingkang kita tindakaken amargi menika kraton-kraton sedaya
Terus naik kita pepanggian niko saling menyampaikan menopo kemawon ingkang dados menopo kesulitan menika anggenipun sami njagi kabudayanipun piyambak-piyambak. Amargi saestu mboten wonten kawigatosanipun saking pemerintah. Namung amargi sami rumaos tanggung jawab kalian menapa ingkang dados tilaranipun para leluhuripun sami budidaya kangge nglestantunaken. Lah, caranipun kados pundi? Sami wonten caranipun piyambak-piyambak. Kraton Surakarta Hadiningrat mencaraken budaya Jawi kanthi cara salah setunggalipun kala wau amargi paguyuban Kraton Surakarta menika dipun yasa Sinun Pakubono kaping sedasa taun 301. Menika pancen dipun kersakaken kangge tetep jagi budaya Jawi lumampahipun zaman ketingalipun yang kaping sedasa menika sampun mirsa bakalipun kados pundi. Pramila paguyuban kawula Kraton Surakarta menika sakmenika sampun sumebar mboten namung wonten tanah Jawa namung sak donya. Wonten mriku-mriku kathah. Menawi karawitan niko wonten Inggris niko ingkang paling kathah. Gamelan niko wonten Inggris niko paling kathah. Niko meh kawan atus perangkat. Sakniko nomor kali Jepang. Lah yen awake dhewe ora nguri-nguri menika, mboten ngopeni menika apa wae dhewe ra kelangan. Menika tak iman sanget. Amargi menika dipun anggep sampun minangka musik.